dalu Mas Jolan. Dalu Pak Ikin mak cangit Mbak Bu. Maaf rada bengi mergo iki lakone dawa, mula setengah 12 lagi limbukan. Mboten napa-napa. Upama ketoprak ngono iki lakon iki padha karo legawa siksa. Lakon legawa siksa ya anggere pas baradekan Pantai Guna Santo iki wae udakara mbane iki metune setengah 12 jam 12. Lho. Ngono kuwi nek toprak ngono kuwi. Iki leres. Nek mbane metu sore iki lakon nganggo Ronggo Janur, anggere dikatekan Gunung Kipas Ronggo Janur bantah. Karo arek raja wis bar iki banjur Cek. iki ya rada iki mergo lakone dawa. Oh, ngaten. Mulane kula ngenteni teng jaba kok ora diundang-undang ndak lali nganggo aku piye lho. Ora. Akhire kula semrene dhewe ae kok mandak lali aku sing rugi. Supaya ono daleme Pak Wito. Daleme Bapak pengabdian. Kok pengabdian iki? Lah Suwito iki pengabdian. Oh iya, Ding. Wah. Anggone Suwito ono Astra. Dadi Nah, Astra Sakpati iki sing nyekel panjenengane. weh, Oh, kula kok nyarep tuku sepeda motor langsung kering Pak Wito. langsung bagianku nggo DP. Oh iya. Ngoten lah dadi Bapak Suwito utawa pengabdian yang luar biasa ngabdi mring Gusti Allah darmane asepuh marga putrane khitanan Dik Leo. Dik Leo. Wow. Iki ana kembarane nggonku kono ya sunat asmane tapi kembar ning beda sebutane. Iya. Dik Singo. Jadi panjenengan neteping darmane asepuh pahargyan wayangan dalam acara walimatul khitan. Iya. Masyaallah Bubayan Sugeng Dalu. Wis kenal karo Bu Eni. Lho, pun Kok iso nyebut Bubayan? kanca Facebook Pak iki. Bubayan kuwi. Jenengan lawan. Ngono yo ngupload status. Lho iki mau status kok. Piye statuse Bubayan piye? Lagi ana gawe, Bro. Terus mau komeni. Kula komeni, Piye? kula ora patek ro tulisan dadi tak kirimi gambar ndas. Sugeng Dalu pokoke Bubayan muga-muga ngabdi masyarakat, Pak Bayan ngabdi golek berkah marang Gusti lumantar dalu punika wayangan Pak. Laras. Bayan tugasnya yo abot. Apa? Biasanya Bubayan melayani perintah dan mandat lurah. Lah iki no lurah harus mematuhi mandatnya Bubayan. Iya. Iki panitia bareng Pak. Iya, sing ngantek kanca-kanca kliwatan ngoten to Pak. Berkesinambungan, Berkesinambungan. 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 Bersinambungan. Alah. Mula nek omong kuwi untumu kuwi aja kon slonjor, ditekuk sik untune. Untuk ambak-ambak ngeten iki Pak Ikin, Agustus sampai ini berhak mendapatkan piala terbanyak. Iki lomba apa? Lho, lomba lari. Kok iso lho? Lomba renang. Kok iso? Nomor siji terus sikilku jane ngato untukku nemplek finish. Jenengan iku piye to? Arep muni merongos. Alah yo jane iki ora prongos Pak Ikin. Lah apa? Ning lambene kemunduran. Nek Surabaya pangapa sunat tanggapane Wayang. wayang. Sikit Ariyanto saking Tawang Sari Rembang. Kek singgene pisu Wedok kabeh. Ayu. Ayu wedaan aja. Cek, aku roh awan-awan ya wegah lho Pak itu. Gara masak ya padha ae. Karo bojomu ayu iki. Lho, jenengan iki kok selalu bertanya begitu. Jelas ayu iki. Ayu iki. Cek, bojoku kena masak wau ge jane pengen gladi derek sinden. Nang tembangan nyinden kalih cakrane berarti kula pengen ringin. Lah kok apa enggak sebabnya? Oh, gelungane ora bener kok Pak iki. Ora bener iki. Ajeng lagi ditumpuk dhuwur ngene ben ra ceblok. Dadi awake dhewe iki alhamdulillah kasembadan dipircaya karo pendhipun Bubayan sekalian garwa. Pak Sito sembah nuwun. Ngenteni ning jaba ngaten bathuk simplong aku ora diundang-undang. Lali ya tak ya aku. Ya ora. Kok jenengan lali iki sing rugi sapa? Sopo sing Aku. kok iso? Lah kok ora bayaran? Bayaranmu wis tak gowo. Oh, alhamdulillah. Soale jeng-jeng nang dinten Kamis Bapak. Acara apa? Biasa Mbak Mekar. Bojomu ki duwe kok ya? Lah jenengan aja ibu-ibu takon lho. Lah piye? Bojomu ya duwe lho, sikete anggota. Masa? Lho sikete setiap Kamis 127.000 wingi wis ra bayar aku nalangi. Layak kok kerdulane nggonmu. Kan kok kan payah pembayaran to Pak iki. Sak kelompok anggotane piro? Sedoso.
Ngoten niku nek kadung lumpuk. Terus petugase moron niku nggodhong anakno. Yel-yel ngoten niku. Jel-jele piye? Kami berjanji akan bayar tepat pada waktunya. Apabila pencairan ada yang tidak datang, anggota harus nalangi. Ngono bae iki. Nah, kamu ora iso cair, harus cair. Oh iya iya. Oh, alah, yo ngerti kok kudu melok mek. Wah, dapure seneng sanget Pak Igit. Ora ana sesasi ping pindho mrene. Yo roh. Lho. Pimpinane mereka teng mriku tribuna. Saniki teng mriki daleme bubayan nanging mayang. Oh iya. Tentang ya, Cak. Nggih, Pak. Slendro Songo. Walah napa iku? Ono ndak timur atul Imam Firdaus. Cakrane Rat Fans Club CFC Kudus Mas Utomo ya Prawo. Mas Rito kirim salam kagem sedulur-sedulur Karangkota. Nggih. Salam budaya, salam seduluran lan rahayu. Oke. Ana pengen dodol. Kita wis ngageran ke sore kan mau takon niku Pak Julan hadir. Tanya niku wae aja kalele. Terus pripun lagi? Ya kan biasanya kan yo waktu koron to, Jo. Iki nasi pura mesti wis mbok dodoli es. Esmu ku pira siji? Ping pira, Bu? Ping 8, 5.000 ping 8 pira? Aku pinter kowe bro hitungan duit. Lha pancen 5 ping 8 45. Oh, ngoten ta? Iya, Ini tak gorongnya aku iki sak apik bae iki. Ken dadi nggo wudu bola-bola diombe kok mung ya diombe. Aku ora tegelan. Iki kanca mondok Pak iki riyen. mondok. Nggih. Kowe mondok ning ndi? Di rumah sakit. Lorong. Duna bola-bola. Nah, musik ini kersane jus apokat. Ya, bola-bola nek menangko dulu tahajud aja amane nggih. Alhamdulillah ora bakal tahu. Ono bakal tahu 1,5 juta. Ulang biyen jo bangun kubur 40.000 ya lho. Jadian iso awan sore tanggapan terus bayari ST 40.000 grundel. Ikhlas ora? Ikhlas bae iki. Ikhlas kok karo pucet iku lain. Aku aja kepengin mlebu swarga karo Pak Suwito mbek Bubayang ngono. Kira-kira kurang terus lho. Ngene iki anggere bar tak gorong kowe gawe neh lah aku basa. Bayari sik iku lali kowe. Ora sakno. Nih. Soalnya aku pas nate kok dodol es. Dodol mercon kowe. Dodol mercon. Yang juwana wingi ya. Lu iki dodol marik-marik ini. Tahu-tahu yang juwana ini juwana arene barang. Lu asli mriki, nggih muga-muga ora ditoko mas. Asli kene. Berarti waktu konine ya jane asli jane. Ora. Kok ora lho kuwi Pak Wito. Ya wis. Kita aturi ya, siap. Ya. Pun tak dorong Pak Dik. Pun Pak Wito pun dibayar. Pun kula bayar jenengan Joyo. Mboten ngampun dibayar Mas Jola. I Pak Wito kersane paling berkah. Ya, Matur nuwun. Anu mulai jolange. Iso mapan ya. Ki baik ya Allah. Alhamdulillah ya Allah. Nggih ya Untuk Allah. ijon. Kandhane ya. Gusti Allah itu paring Matur rezeki. nuwun Pak Wito. Lho kira bayar esok padha. Sedap. Nggih Bapak. Aku percaya. Tarik dawuh rumiyin sing jordik sing. Rumah harus jauh nih. Tadi kan belum ada sambutan. Ini wis bacuk Minggahi betul paling baru. beres. Mengucapkan kepada seluruh Hadirin dan hadirat. lah wonten Bapak sembah nuwun. Monggo katuran menapa kalian para lenggah. Boten kulino matur wonten Garwane bayan masa ora ngendi kalbelas. Kulino dijo pimpinan Astra kok urip briefing anak buah. Pimpinan Astra kalau memang